Kelihatan ya, awas sih. Gak kita loh. Yo, kula sumantoko punapa ingkang dados reruncening tata hadicara ingkang sampun sinanggit dening para kulawangsa wonten tepi wajibing bangsa nuswantara ingkang linambaran agunging Pancasila syukur dumateng artanipun Gusti ingkang Maha Agung. Jawet namung sang kempal manunggal hang rawi punapa ingkang dateng pun Gusti Allah mugi-mugi pranata wicara wonten ing madyaning rikalanggan punika keparenga badhe ngaturaken punapa ingkang dados buka ingkang mangke kalajengaken kalian waosan ayat ayat suci Al-Qur'anul Karim ingkang mangke insyaallah badhe kasarirani dening kepundhen kula pun Bapa Haji Suwandi S.Ag. Wondene acara ingkang angka kalih inggih punika atur pasengakan kalian atur Pambagyo Harjo ingkang mangke insya Allah ugi badhe kasarirani dening pepundhen kula pun Bapa Haji Dr. Andes Bibit Hermanto. Dene sabda tama ular-ular tamanten menika mangke badhe kasarirani dening panjenenganipun pepundhen kula pun Bapa Sugi Yono Wawasan Dua Perawuh ingkang saged ngurmatan paripurnaning adicara pawihan prasaja menika mangke saged kawastanan rampung paripurna menawi konang pinanganten kekalih menika sampun jengkar saking kursi renengga tumuju dumateng sakundur panjenengan. Ingkang menika para sedherek ingkang saged ngrumatan supados adicara menika mangke saged lumampah kanthi sae lancar rancak. Wonten-wonten aral sori buta-buta punapa-punapa sumangga adicara pawiwahan menika kita buka sesarengan kanthi waosa manungsa. Para rawuh ingkang saged ngrumatan kalian lausan ayat suci Al-Qur'an Al-Karim buat bila sampun bumbuki wahyang ini nong sokono adi coro upo coro panggih temanten badi tinggal poro-poro ikang ayah wajib sampai daya itu kalau semangka ini panggih pun temanten niko kasubun dimakan kadang juru kita suro Bapak Joko Sumarno, kakek-kakek dipun iringi kalian dipun dampingi
panjang panjang pun pekudet pro pun bu langsung kasuhun panggilan konan tak pinangkat sekali. Semoga berdar kata kaki pun pelaturan itu matang poro poro dan saya wajib. Semoga terima perawatan. Terima kasih.
Sedoyo mawon ning tapat-tapat wonten mawon, gak apa-apa nggih. Monggo, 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 Mbah. Nggih.
mesak. Sana yang ini di SRT masuk tak menang baik. Monggo sanesipun nggih sate keluarga Sabi Rejo. Nggih monggo. Ingkang badhe ngersakaken foto saking keluarga Sabi Rejo. Terus yang tangan, ya, oke mbak. Yang putri, mbak Bari, ya, langsung mangke adik-adik, Duyon, ya. Terus mangke dipun suhun, mangke panjenengan, dan mangke Pak Joko, Pak Wandi, ya. Contoh, mangke. Kalian saking keluarga wali kukun lo gak dari yeah. Menawi mante saking wali kukun rampung yeah. Sekalian nanti tuan pun keluarga saking berita yeah. Waktu saking berita ini kosong sasampun ikun madari berarti ini kosong kowe ini makanya
monggo keluarga kakek berita persiapan. Gandeng menika sampun tungkap jam sedoso langkung sedoso Al-Qur'an Karim ingkang wonten ing rikalan kang menika badhe kasarirani dening panjenenganipun pepundhen kula pun Bapa Hajah Bapa Haji Suwandi SHD ingkang menika dumateng sak sekabipun kula aturaken. Pun pangapunten Mas. Sasampunipun menika proposipun boto ya. Matur suwun. Kok kene dhewe moto aku karo Pak Sutan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh
Wallahu samiun alim. Kadang kula
sumakan semoga kita lancarkan akibat tanda ikut demiko upacara pasrah panampi mereka mangke kalajengan kok ini atur pasrah semoga jaksa sami saking keluarga kemanten Bismillahirrahmanirrahim. Wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Ashadu an la ilaha illallah wa dahula syarikala wa ashadu anna Muhammad dan abdu wa rasuluh. Rabbi serahli sadari wa yasirli amri wa hlu'udatam lisani yaqbuh qawli amin ya rabbal alamin. Ibnih karono wantan atrikan kawla beratan wakri juahan siap begitu kunjuk kematan panjenenganipun Bapak Haji Bibit ingkang pinaka sulistadiro saking panjenenganipun Bapak Muhammad Kusyat ingkang sanget kawula mulyakaken ugi wonten pangarsanipun para sedulur sanget kawula mulyakaken ugi kematan panjenenganipun para kiai, para hadir ulama, asatidzipun, para pendeta napa? Kurang 10 ae. Putri yang sangat kula hormati, kakang pun tumata kadhar. Kalau kemudian bangsa kita tentungannya yang sepuh-sepuh anu Arya TV Arya ngawi TV wae atau kang nek ora ngombe no anu ya nganggo sedotan terus ngono kuwi ya nek suara nih hah terus ya nek suara ana suara ngomong-ngomong niki nah nang nang ngombe nek kampanye ora aku tak ndek nang ujian. Ora foto ya iki. Ngene iki nek disetasara kelingan.
dalam sini kayak so. Hah? Sini nih. Ojo kecedek malah kecem. Di mana? Ora iso. Jadi disiut nih, ada tambah ngenu. Bapaknya rayu dibong mawon ya. Dinten Selasa Wage samangke kasuwun Bapak Muhammad Kusyanto lan Ibu kersa nyowanaken putra temanten kekalih wonten pidalem Swadharja mekaten. Para lenggah, para rawuh ingkang ngluhumat putra kagungipun ing siang kalian surga kedali saged boten saged anangeni menapa-menapa Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah amma ba'du. Para bini sepuh aji sepuh ingkang pantes pinundi sabaran ingkang kawula peteni. Para rawuh kakung miwah putri ingkang satuhu kinurmatan. Para kadang muduh, para tamu sedaya ingkang kawula hormati. Monggo nuwun kula dherekaken ngunjukaken raos syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dene kula dalah panjenengan sedaya wonten rikal dan punika tasih pinaringan kasarasan sehingga saged kempal manunggal wonten ing dalemipun Bapak Muhammad Kusyanto kanthi boten-boten rubido menapa. Ingkang salajengipun kula pinuji kalian panjenenganipun Bapak Muhammad Kusyanto ingkang mengko setunggal amanah kami takut ngertos. Salah ini pun jauh-jauh berjalan kalau bawa insya Allah kanti tulisin wartoyo sampun kalau bawa tiga tahun dulu ya nunnya apa itu? Satunya Allah ya teringnya apa? Oh alah yowis tak kira begitu ini saat ini pun insya Allah aku belak balik ini gona aku ibu terus aku tapi dapet jenangan aku kurang wah kurang Allah kurang pas bintang kita silaturahim meniko sakit nambahi akrabipun antawasipun keluarga Baya Bagung Mas Kusyanto kalian keluarga Bapak tambahipun warga meniko makin sakit anger genakan anggen kita pas dirian so sakit angin ketakan anggen kita sinarengan kalian raos panuwun ingkang tanpa pepindah dhumateng jenengan dika sami
ingkang sampun netepi menapa ingkang dados undangan panuwunipun Bapak Gusti. Mugi-mugi kersa pinarak lenggah ingkang samardhu matikane kaliyan. Datang kata lumpeng Bapak Muhammad Kusyanto ngaturaken guning penemun dumateng tanggi tepali sanak kadang poro nem-neman sedaya ingkang mawon kridha wonten ing rikalinggan menika namung sagedipun matur suwun menawi boten saged asem piwal secara lahir nggih namung nyumangka akan dipatah Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi dan kesayangan sedaya penjenengan kula wau dados amal soleh ingkang tembenipun dikantuk liru saking Allah Subhanahu wa taala tikel matur. Ingkang langkung wigatos para bapak tamu undangan bilih rawuh panjenengan kula wau saestu dipun suwuni doa astunipun amrih putra kekalih ingkang nembe bangun bali semua menika kados kala wau dados kekudanganipun dados panyuwunipun piantun tiyang sepah kakalih supados dados keluarga ingkang ayem tentrem dados keluarga ingkang kekal wonten ing donya ngantos wonten ing akhirat salamunipun pikantuk ridho saking Allah Subhanahu. Kula pinten boten bijaksana menawi kula kalantur-lantur matur namung kula pitados bilih anggenipun Bapak Muhammad Kusyanto nampi pendhinengan menika kathah kekirangipun saking panggihan minggihipun dhateng budha krama lan sanes-sanesipun mawon tuwantu lantaran kula nyuwun gunung samudra pangajeng kula maka terhenti berpilih anjen kula matur wonten kita ngatur namung nyuwun pangapunten ingkang sanget kemawon. Rampung paripurna upacara pakrah panampi darasan atur Bapak Diarjo ingkang kula sampun kaaturaken dening panjenenganipun pepundhen kula pun Bapak Dr. Andes Haji Bibi Hermanto. Perawuh sedaya ingkang kagurmatan kangge njangkepi adicara sampeipun dene menika khotbah nikah utawi tutur sarana sabdatama ingkang wonten ing rekan-rekan menika badhe kasarilane dening panjenenganipun Bapak Mas Maulana. Mas Sugiono saking Trakas Raden. Kamu niko dumateng panjenenganipun sasono sabdo sak cekapipun kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Kang keparang matur wonten ngarsa handika sami. Namung kula nyuwun pangapunten saderengipun. Monggo kita tansah muji syukur. Tumungkul manungkul asok donga serah pasrah. Dumateng Gusti ingkang Maha Agung nggih Allah Subhanahu wa taala. Ingkang ing wekdal menika sampun paring nikmat, sampun paring berkah dumateng kita sami saengga kita tasih saged kempal wonten dalemipun Pak Kus Muhammad Kusyanto mangke kula nggih saklajengipun nyuwun ngapunten saderengipun Pak kula niki dereng estunipun ogah mubalek kula niki senes mubalek kondang mau mawon kula dipun suwun tulung karo Pak Yanto Mas
anak wedo arda di nganten tulung sumpen dulari-lari utawa di nasehat yang ngapunten pak kula niki namung sambatan sambatan ini regane murah ya ngapunten nak barang murah ke orang apik ini kok apik ya rasa disi-disi betul ya regane murah loh ini yang ngapunten pak ya. Bismillahirrahmanirrahim. Iki mau pun diwajat doa oleh Pak Yanto. Kau rasa suwe-suwe mas Bapak jam wae dan bar matur nuwun aku rasa dadak ngomong oke-oke sakni sambatan oke-oke yuk Pak dikene ya yang ngapunten ngger anakku Zulfa iki khusus kanggo anak wedok karo anak lanang lan kita kaki Triyono jroning urip mono kita kaki diadepake karo dalan rong perko dalan kang sawiji jembar agelar ngagelar gelar pun tansah nyenengake ati nanging sing dalan siji iki rumpil ciut terblas ora nyenengke pikiran mulung ngger ngateng-ngati yo denyo kita milih dalan uripmu yang ngira dalan sing jembar ngagilar-gilar iki tansah kebak kesenengan lan tansah kebak tangi mengiming kang bakal mliyurake panggesanganmu ngir kaki lan sirone ningir iki dalan senajan to dalan sing jembar ngagilar-gilar nak iso aja kok tempuh lan aja kok liwati mergo dalan iki dalane iblis laknat kang bakal dilompromake urip kita kaki lan sroni ninggir mulung ger kuya jombok liwati mergo iku dudu dalan kang bener mung dalan kang rumpil lan sempit iki ger liwatono yaiku dalan kang sing wis didhawuhake Kanjeng Nabi lan para wali kang hanjok neng kamulyane uripmu nggir mulungir dalan kang sawiji sing senajan to sempit lan rumpil iki usahakno supaya kowe iso liwat ing dalan kuwi amarga dalan iku dalan kanggo kamulyan uripmu wiwit donya nganti tekan belahan mengko yo nggir anakku nggir Sultan Agung Hadjokrokusumo ana ing babak Mataram wis ngandharake marang kawula Mataram dadi Mataram kondang kaonang-onang kaloka ing Ratmono mergo ratune wis nyiarake karo kawula Mataram kabeh sudanen hawa nafsu tinepsu tapa brata iki intine wae. Mula yang kowe seneng urip mulya, senengo ngering hawa nafsu mungkir sudanen hawa nafsu pinepsu topo broto kajobo nafsune wong topo kajobo nafsune wong baroto wong kang nindakake tafakur tumungkul karo Gusti iki kang bakal madangake pagesangan kita ngger kaki lan jerone ni penganten sarimbit kajobo sapa kuwi nalika babat Islam tu ing kuni sak bibaripun para sahabat perang Badar Kanjeng Nabi dipun tangkleti ditakoki karo sahabat duh Kanjeng Nabi iki apa ijek eneng perang sing gedene ngungkuli perang Badar iki jawab ibu Kanjeng Nabi isih sahabat lan iku jenenge perang apa perang merangi hawa nafsu mu dhewe mula yongkir perang hawa nafsu ku pang para perang sing paling abot dhewe munggoe Kanjeng Nabi mula bodho ngati-ngati yo anggon kita merangi hawa nafsu mu sing tronjonge kanggo kamulyan uripmu yongkir namung makanya tenawan ya ini cuma wanten kecolo rata sekwi sumpe mas
jadi ragu dan grogi merak kesuwen malah ganggu sing bodoh dahar. Yo ngapunten Pak. Duh nggih. Monggo kalau ngaten daharipun karo dahar tak dongane pisan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa sallim. Dan kulit sahabat di Rasulullah ini ajamain walhamdulillah rabbil alamin hamdan kakirin hamdan na'imin hamdan yu'afi na'imah wa yu'afi ma'idah ya rabbana laka kamdu kama yang bagi lejala liwajarika karimu andir subhanik barokah wa hulaka wa barokah alaika bilkoir rabbana hablana min aswajina wa duriyatana goroba a'yun wa da'ana lil mutakina imaman rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu ala muhammadin nabiyyi wa ala alihi washabbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin barakallahu laka wa baraka alayka fil khair assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur sabdo tomo ular-ular temanten ingkang kula sampun katoraken dening jengkar saking kursi rinengga tumuju wonten ing sak ngandhapipun Terop Agung. Pramila menika kula nyuwun pitutur dhumateng panjenengan sedaya nyebar godhong koro sinoman ingkang kaos kahormatan dhumateng arto panjenengan. Monggo dhumateng juru kita swara Damo Wobie. Nah itu boleh nolanggan satu lamis. Nah itu poro padang ingkang kula dereng-dereng foto nonton
Sampai
ngendikane nek ase dereng rampung, dereng rampung. Ukurane bondo dudu bondo terus cici. Yes.
perawat saya nasa semangat kinurmatan, alhamdulillah. Gue pilih Adi Jojo. Wonten ing madyaning syukuri kalangan punika sampun rampung paripurna. Ingkang punika dumateng barangipun juru paes. Kula suwun dengaraken penampilan yang kekalih. Saking kursi rinengga tumuju wonten ing sak ngandhaping terop agung saperlu nguntapaken para tamu ingkang badhe kundur. Kang punika sedaya malih perlu kula aturaken bilih wonten ing madyaning syukuri kalangan punika panjenenganipun Mas Kus Yanto menika hadapipun namung syukuran. Syukur dumateng artanipun Gusti Allah dene panjenenganipun sampun saged nindakaken darmane asepah nikahaken putra putrinipun. Ingkang menika panjenenganipun namung nyuwun doa dumateng panjenengan mugi-mugi anggenipun Mbak Yulfa anggenipun gebir budayan menika saged kita keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Meripun panjenenganipun Mas Kosyanto wonten ing wekdal menika mboten isinipun mekaten. Pramila pindah malih semoga adicara wekdal menika kita tutup sarengan kanthi wasan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Mas Takin dipun lanjut. Sepupu-pupu para tamu pilih wonten ing siang punika ditutup oleh Om bagi Om Reas Satria Audio Visual Arya Kertono Pro TV kalian movie catering. I'm gonna make you mine.
Oh,
Lah, apa ini wes-wes? Sampai.